Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi mujaddidil a'wami 'aman ba'da 'am. Alladzi fataha bi afdalil ashhuri hadzal 'am. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-Malikul 'Allam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Pegangnya oke ya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Syafina yaumaz zihan wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ma damatil layali wal ayyam. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim wa huwa asdaqul qailin ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yat'am yatima wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin wa qala aidan walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha la ma'al muhsinin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil masyayikhinal kiram para alim para ulama para kiai para masyayikh para habaib ingkang sanget kula mulyakaken wabil khusus panjenenganipun Gus Al ingkang kula hormati lan sedaya kiai ingkang sanget kinten untuk ngetaken asmanipun setunggal lan setunggalipun ingkang kula hormati. Wabil khusus Bapak Kepala Desa Tambak Rejo panjenenganipun Bapak Nanang Hidayat beserta seluruh perangkat desa, Bapak Kepala Dusun Curah Pacul, panjenenganipun Bapak Ponimin, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak RT, Bapak RW, bojone Pak RT, bojone Pak RW, alhamdulillah. Iki bojone Pak RT mbaten alhamdulillah. Yuh, mambengi jenengku katut. Soale ngapunten Pak Lurah, ning desa kan tingkat rendah kan Pak RT. Makane diarani RT ku rugi terus. Lha RT kene didongakno besok akhir tahun gajine tambah. Bu RT banter dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Takmir soho pengurus saking musola Sunan Kalijaga ingkang kula hormati, dulur-dulur kula masyarakat Dusun Curah Pacul, Desa Tambak Rejo, anak-anak yatim sekalian yang saya cintai, poro bapak, poro ibu, poro sederek, jamaah pengaosan, jamaah pengajian limolasan, sedoyo mawon ingkang sami rawuh insya Allah sedoyo binaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lebih khusus ugi pengurus Nahdlatul Ulama baik syuriah maupun tanfidziyah, Banem-banem NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, Ibnu, IBP NU, sedoyo perjuangan panjenengan sedoyo, mugi angsal ridho lan barokahipun Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali atur kepanggihan kula kalih panjenengan sedoyo wonten saat ingkang mulya menika, monggo sareng-sareng kula kalih panjenengan tansah nambahi raos syukur dhateng ngarsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah dalu menika kula kalih panjenengan tinakdir kalih Gusti Allah saged hadir wonten ing halaman musala Sunan Kalijaga nderekaken kegiatan ingkang dipun selenggaraken kalih sedaya panitia dalam rangka memperingati tahun baru Islam 1444 Hijriah ditandai dengan santunan kepada anak-anak yatim. Insyaallah dalu niki kula kalih panjenengan sedaya kang sampun karoyo-royo ninggalaken griya, ninggalaken bondo donya,
ninggalaken putra satuju marang maneka majelis kita niat ibadah niyatona bul ilmi insyaallah sedaya mugi pinaringan barokah alhamdulillah. Iki pasik cuaca rada adem nggih. Ning donga kula lan panjenengan mugi-mugi Gusti Allah maringi welas saantawis diparingi terang sehingga sak sampunipun kula jenengan ngaji niki dipun paringi paripurna sehingga acarane saged berjalan lancar manfaat lan barokah. Allahumma kasih diparingi sehat. Sehat sedaya Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Awake sehat. Alhamdulillah. Ngaji isih sempat nggih. Alhamdulillah. Padeng nek salat nggih. Alhamdulillah. Isih doyan donat. Alhamdulillah. Lah, proyek doyan donat apa? Iso ibadah alhamdulillah, sekep jamaah ge alhamdulillah, rezeki ne turah alhamdulillah, bengi lumah-lumah alhamdulillah. Apa kawan buku yu, bengi lumah-lumah wiridan ini lho, angkit mu apa, ini ngaji kok pikirannya ngeras. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi selalu kalimbahaken dhateng baginda agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kelawan selalu niru manut derek dawuh Kanjeng Nabi sedaya dipun paringi syafaat diaku dados umat Kanjeng Nabi ngantos Kanjeng Nabi ngendika ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kanjeng Nabi niku priyantun yatim, Kanjeng Nabi niku remen dhateng lare yatim. Beliau ngendika, aku besok bareng karo wong-wong sing nalika teng donya seneng nyantuni dateng bocah yatim, kahataini fil jannah kaya dene driji pinuduh lan driji pinunggul mergo saking cedheke kalih Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Insyaallah jamaah mriki tiyang curah pacul, tiyang tambak rejo ingkang sampun nderek bantu santunan dalu menika benjing langsah pikantuk syafaat kali Kanjeng Nabi, mlebet swarga jejer kali Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammadin. Saantawis sampun dalu Pak Ibu jamaah. Woi jamaah. Alhamdulillah. Pun ngantuk dereng Bu? Dereng. Pun ngantuk dereng Pak? Getuk napa gedang goreng? Gedang goreng ya, aja ngantuk sik, sik sore ya. Ngundang kiai ganteng ngene kok ngantuk. Monggo mumpung tasik betah melek nggih, monggo diniati sing sae, kita niati ibadah, kita niat taqarrub nyedhep dhateng Gusti Allah. Napa malih niki bulan-bulan ingkang sae nggih, bulan Muharram niku dijadikan oleh Allah sebagai awal bulan. Mugi-mugi tahun-tahun niki lebih baik daripada tahun kemarin. Allahumma monggo diawali sholawat. Ibu niki muslimat fatihah sedaya nggih. Kudune ping ayu. Ayu-ayu kabeh wong kene Bu ya. Tak deloki palurawar kene jenengan. Glowing-glowing. Alhamdulillah. Kula kepengin semeret ibu-ibu muslimat fatayat iki nek dijak sholawatan banter apa ora suarane. Oke? Jos. Lagune njeluk sing anyar apa sing lawas yo. Sing anyar urung dadi. Wong wedok senengane njeluk sing anyar Pak Lurah. Klambi yo njeluk sing anyar, seragam njeluk sing anyar, HP njeluk sing kulkas njeluk sing gelang kalung njeluk sing bojo yo njeluk sing. Bojo sing lawas mawon ditelateni nggih. Monggo sing suarane enak melu selawat. Masih ora enak piye Pak? Ya bareng karo selawat ben padha oleh syafaat. Amin Allahumma. Amin. Sholli ala Muhammad. Ayo sedulur aja nglalekake wajib ngaji sak pranatane nggo ngandelake iman tau hite
bagus sang mulya matine bagus sang mulya matine sedaya selawat ya Rasulullah salawat ya Rabbi asyadiro saking Bu Martiah nggih kagem almarhum Pak Kawit nomor kalih kagem Vicky Nur Cahyanto bin Pak Sumari nggih mugi-mugi akikah kekalihipun dipun terami kalih Allah Subhanahu wa taala nggih ridha taala wa syafaati Rasulullah silakan terati Vicky Nur Cahyanto lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dulur kang kula hormati kang minulya alhamdulillah dalu niki kula kali panjenengan tasih saged ngaji alhamdulillah di tengah-tengah kula jenengan pengajian di tengah-tengah kula jenengan dherekaken peringatan tahun baru Islam. Kita tidak lupa yaitu menyantuni datang anak-anak yatim. Alhamdulillah hadir di tengah kita Bapak Kepala Desa, Bapak Babinsa semuanya hadir untuk mendukung acara ingkang sae menika, acara ingkang positif menika. Mugi-mugi acara kados mekaten ngeten niki lho saged terus bisa berjalan kanthi istiqomah ila yaumil qiyamah. Allahumma melangkau terus sambutan berkiwonten jamaah limolasan ngoten pak ye? Masya Allah luar biasa
kegiatan-kegiatan saya ngoten niku jenengan dereki sampean melu. Nggih Bu ya. Ibu. Mun pokoke lek awake jek sehat gak ono alangan kepengin melu terus budal ngaji. Allahumma. Wong iki lek iso ngaji Pak Lurah, luar biasa. Wis tonggap blek kok. Nah, kalau elek rapopo sing penting melu budal ngaji. Pak, aku rung iso salat iki Pak, budal ngaji. Masuk terus no, melu budal ngaji, krungu nasihat tambah hapi, mangke ibadah tambah hapi. Allahumma. Nggih, ana wong curah pacul tasik mau wedhit. Bu, medit ya wis, melit ya ben anggrene pengajian budal. Iki ya Bu ya. Engko krungu nasihat, krungu pitutur, suwe-suwe dadi wong loman. Allahumma. Dablek ya wis, nakal ya wis penggawane betina. Cuk. Ya iki urusanmu lah, aku ra ngongkon. Aku ra ngongkon. Nek enek pengajian, budal lo. Le, ayo budal ngaji le. Dah, aku iki jek seneng. Wes to budal lo, budal ngaji. Engko lak sing elek ku ilang dhewe-dhewe. Allahumma. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi wong budal ngaji ku nek wis teko nggon lagi oleh sing jenenge hidayah, oleh jenenge barokah. Gitu ten? Napa malih, Pak? Niki taune pun ganti, gitu. Sing jenenge 1443, sekarang sudah 1444. Gitu ten, Pak? Tambah taune berarti tambah umure. Nek wis tambah umure, krasa napa mboten krasa, sadar napa mboten sadar. Jatai kulon jenengan urit tentunya niki pun sudah setahun, betul? Leres Pak? Nggih, sing dingi umpama ana wong tambah rejo mati ini kurang 10 tahun. Wis umur setahun. Wis umur setahun, arek 5 tahun. Ana wong curah pacul mati ini kurang 5 tahun, Pak. Taune ganti. Wis umur setahun. Ora ketah taun. Dan yang mati ini kurang 2 tahun, umurnya tahun, karetnya tahun ngaku. Dan yang kurang 11 bulan, soal likur dino, itu nyaran. Ya jauh itu sih ya. Akhirnya budal ngaji, Allahumma. Oke, sampean beli suwarga ini murah, gimana? Oke, nyatanya jenengan budal beriki tekonggol yang diwe jajan. Bu, kuman jajan dong, oke? Orang mau pangan tau, mau gue balik tau. Hei alah, yuk yuk kirmah. Tapi yuk rapopo, wong wedok ini modelnya kaya menukui. Kalo yakin ya Pak Lurah, izin. Bunti tau Pak Kades yang gue. Oh penjeringan, izin Pak Kades ya. Pak Nanang Hidayat, muka-muka sehat barokah ya. Ditungak nih, Pak Lurah muka-muka barengono sehat selalu ya. Ditungak no, muka-muka program terbaik dari desa untuk dari Pak Kades untuk tambah rejo tercinta diijabah kabeh oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Nggih, memang beda Pak Lurah, wargane jenengan wong lanang karo wong wedok iki beda, Pak. Wong wedok teko ngaji dikek jajan kotak kok dibuka telek. Lah, iki ana donat senengane anakku. Ngono ki lek wong wedok curah pacul, kalu dahar napa mboten, Bu? Ra mentolo gemule wehno anake. Iki wong wedok jajal lanang-lanang kuwi, Pak. Bapak. Aja tok tok ngantuk ngono to gayane. Sampeyan budal ngaji teko nggon dhewe jajan kotak plek, dibuka plek lah iki ana onde-onde senengane anakku. Ngono kuwi lek lanang kolu napa mboten, Pak? Halah ya resik karek kotak itu. Wis masih apa yo ngene iki ben wis to sing penting gelem budal ngaji insyaallah barokah alhamdulillah. Ngapunten Pak, kula ngaji niki ya wis berusaha bagaimana supaya jamaah itu senang. Mergo ngaji ngene iki Pak dirasa karo hawa nafsu iku pahit. Izin Pak Babin, kenapa orang itu senang maksiat? Karena di dalam maksiat itu ada kesenangan. Betul? Lek ana apa? Nyapa sampean mendung? Nyapa sampean ngene? Nyapa sampean ngono? Di dalam maksiat itu ada kesenangan. Makanya wong ngaji ini kudu seneng. Makanya yo lurus. Kadang-kadang ana panitia, Pak Yai, mangke lek ngaji teng ngene kula ki sing rada lucu. Lah kula ping batin. Lah kok ki ngundang mubalek apa ngundang pelawakan?
piye tori. Nggih, moga-moga barokah. Allahumma. Nggih, umure tambah apik, umure tambah dawa, umure wis kula jenengan disudo kali Gusti Allah. Niki ayo kita masuki tahun baru hijriah. Ayo foto hijrah. Hijrah piye to, Pak? Pindah. Ya Bu ya. Bu, hijrah kuwi pindah. Ora kok sesuk bar pengajian lemari kulkas tak ambil mbok gotong ning dari wangi. Lah ning ndi yo kok ora krungu mandhi pengajian kon hijrah kon ngalih kowe. Yo ala yo. Hijrah kuwi pindah, pindah dari yang baik menuju yang baik, pindah dari tak maksiat menuju kepada taat. Alhamdulillah. Nggih. Oh nggih. Oh, nggih, hasil surban panjenengan dalu menika surban dalan total santunan dalu menika angsal 16.837.000 rupiah. Alhamdulillah. 16.837.000. Maka lari-lari atim langsung keteng dalem Pak nggih. Keteng dalem mriku. Mugi-mugi sedekah panjenengan, infak panjenengan dipunterami kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Nggih. Tekom di mau Pak. Kondi lho. Lho enak-enak ngaji diteriki ya. Gini kan kita murah mikir, ya mikir aja. Rasamu gak mikir ya loading barang lo. Kalau sama aja ngelok no. Paling Pak Kiai lali, dia nek Kiai lali. Kiai lah nek wis neng panggung rangek ceritane lali. Ya men loading lo dong. Soalnya ala ngahan nanti. Jadi umurnya gawa itu ya tambah kapi aneh. Sing diingi si arah-arah sholat. Ayo saya ini sholatnya mulai padang. Allahumma. Sing diingi sholatnya jeneng ngomah. Iki musola Sunan Kalijaga ayo diramekno, sing cedhek musala kono, sing cedhek masjid kono ayo diramekno tempat ibadah insyaallah barokah. Alhamdulillah. Kula nggih sampun teng sak niku jenengan monggo kiyan Mbak Kang aran saleh bagus atine. Wong saleh iki ukurane saleh, bagus atine. Bu. Wong saleh iki ukurane bagus e ati. Masa ana Pak wong ukuran Kang aran soleh ganteng rupane mboten, Kang aran soleh ayu wajahe mboten, Kang aran soleh gedhe gelange. Bu apa meneh Kang aran soleh gedhe bokonge. Ayo dudu wong soleh iki wong sing atine apik karo wong liya apik, karo tangga nyapa, karo dulur akur, karo mbah ra tau bantah, karo pakde ra tau gumedhen. Dadi wong tambah apik, iri dengki hasud sombong ilang kabeh, punya pribadi-pribadi yang baik. Alhamdulillah. Nggih, duwe ibadah, duwe dhuwit ya ora dikempet dhewe. Alhamdulillah, nyatane wong tambah rejo nggih pun angsal 16.837.000 rupiah, ribu rupiah niki mugi-mugi sedekah panjenengan untuk anak-anak yatim diparingi barokah kabeh kali Gusti Allah. Saestuwa, kalau bukan kita, siapa yang peduli terhadap anak yatim? Nggih mboten? Bocah yatim kenelongso wae sampai tenggene hadis, tenggene tambihul ghafil niku dipun terangaken. Innal yatima idza duriba ihtazal 'arsyur rahman. Ketika anak yatim dipukul, ana bocah yatim tambak rejo kok nangis Pak. Sing bingung ning ora kok menungso, sing horeg iki ngarasi Gusti. Ngarasi Gusti iki goncang Pak teng mriko. Gusti Allah takon teng malaikat. Malaikat di kota Gusti, apa sing nyebabno ngarasku iki goncang malaikat? Subhanaka la ilma lana kula boten semerep Gusti. Malaikat di kota dalem Gusti. Bu. Bu. Jane Gusti Allah iki ngerti apa yang menyebabkan arasnya Allah bergetar, tapi Gusti Allah kasih takon teng malaikat. Ini adalah syariat biar kita itu tahu penyebab arasnya Allah goncang itu adalah ketika anak-anak yatim dipukul, anak-anak yatim menangis. Nah, akhirnya bocah yatim nangis, Gusti Allah memberikan pengumuman. Malaikat omongen nang menungso sampai nang wong tambak rejo.
sapa wae sing nyenengno bocah yatim, eh man ardohu fa ardihi min indi, sapa wae malaikat sing nyenengno nang bocah yatim, aku seneng marang wong iku. Alhamdulillah. Sapa wae sing bungahno nang bocah yatim, aku bungah marang wong iku. Sapa wae sing gawe rido nang bocah yatim, aku rido marang wong iku. Allahumma. Allahumma. Lare yatim malah alat ketun iki lare yatim ngiri boten nggih. Yatim. Bapakmu ijin. Ijin. Aku mentakon lho. Soale sinyen niku enten, Pak. Lah bocah disantuni, lah ana bocah bapak ibu ibuke ijin ku mara monggah. Heh, kowe. Dikono monggah. Beno to ya aku pengin entuk santunan. Heh, kowe iki bapakmu ijin. Apa kaya kok sampean murid mati yo marak ya. Piye to iki? Sholli ala Muhammad. Loh, nek mboten kula jenengan, terus apa sing peduli? Masyaallah, Pak, contoh mawon sore-sore ana bocah yatim, Pak. Sing gak duwe bocah, sing gak duwe bapak ibu ya mesti nelongso. Bu. Bu. Isu-isu utawa awan-awan ana bakul es liwat. Ting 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 ting. Tololet. Tololet. Tolololololet. Bu. Bu, tapi kok jadi pleset no. Musah nami kadang lagu ini digunakan di es mambu rata yo rajanya tuku. Sebenarnya bakul itu nalo yo. Enak bakul asli mah tololet, tololet, tolololololet. Duh, sing duwe bapak, sing duwe mak wena. Pak, tumbas es pak. Bu, tumbas es bu. Ndeken le, ndeken do. Nanti duwe raklamben. Wah ini ngintip bakul es. Le, tumbas es. Orang di dua itu wani ngintip bakul es. Ya orang soalnya apa? Ning buri rumong soen nek sing ngarep bayar bayari. Dan jalo apa mau nek bocah yatim tambah rejo do arep tuku es gak duwe duwe ki rumah karo mbah wedo mbah putrine yo melarat bisa rapatin duwe duwe ana bakul es batu mbok suliwat ding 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 ngowoh tok pak ngowoh sampean. Kula-kula jenengan iki lek duwe rejeki kok mukone es anak enek bocah yatim gak iso tuku. Kula jenengan boten purun numbah sene, Pak. Bila nah kula jenengan kali Kanjeng Nabi. Nah ulu bila dimin. Terus katung nangis ngerinte atine kok ngerinte sing kuat yatim iki ngerasa kaken tatu kliwat beri sing ono hansun sampeyati jukari ketiki nasib iki ketiki nasib ya Allah dipendem nang jero kubur kono bapak isun saiki sing ono maksud jati aduh kari susah lan nelongso niku Pak kancane sun podo bunga ati hantuku bareng madyang isun diledeki semendyang rasane ati aduh kari ketiki insyaallah longso sekaten larik mesak nggih nggih mulo. Ayo kita tingkatkan kepedulian kita terhadap anak-anak yatim. Ibadah sosial ayo ditingkat no. Syukur bagi ibadah datang ku insya Allah mandar muka paringan no istiqomah. Allahumma. Ini lagu biyen pak. Lagu ni Mahesa. Nggak suwi lagu ni ganti. Bu. Bu. Parang arti ni duwe arti. Tung rikonong lari nyatim sing nyantuni. Parang arti ni ngomong welas. Tung rikondong lari yatim yo sing welas aja mung bondo dunya hang diburu nyatane rikondong uang melarat nyatru masuk masuk angel apa lurah golek mobilan model ini iki aku angel angel wis cukup akeh rezeki pangeranmu mulo riko ayo akeh yo amalmu hara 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 re kadung ngelak kudu ngombe wedang jahe gelas yo sakmene gedine nek tak entekno aku engko muyuh wae
Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah sak menika dene. Pak Suroso iki ugal-ugalan iki. Wis muga-muga barokah kabeh. Allahumma. Nggih, iki lagu biyen, Pak. Nek lagu 2022 lagune mboten ngoten. Pripun Pak Ustaz lagune, Pak? Penaran, penasaran, Bu? Penasaran? Begini songrok lagune. Monggo Mas konco-konco Al Antik dalu iki menghibur masyarakat Surapacul bersama Al Antik lagune 1 2 HP-ne tokno. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa kurang Gusti nguweni sliramu sampai ora eling karo liyane yen melit aja nemen rasa eman bondone bukti eman-eman agamane Allahumma sholli ala Muhammad. Cukup nikmati pengiranmu kanggo awakmu dungo kulan dungomu urip ayam go akhiratmu Jangan lupa like, share, dan subscribe.
masuk lah. Masuk boten Pak? Lumayan kena iki tombo. Nggih ngapunten Pak, mbok menawa ana wong curah pacul, ana wong tambak rejo ora seneng karo ngaji model ngeten iki nggih. Kula nyuwun ngapunten saestu dhateng panjenengan sedaya. Nggih Pak Bu nggih. Kene iki yo ora kabeh seneng Pak. Niku yo ana sing ngrasani ibarat. Lho ngaji kok nyanyi. Ini dirasani, ya tak bales benten, ya bensin penting laris aku. Alhamdulillah, Allah sholli ala Muhammad. Loh, yang penting kan isinya. Ya orang mau tembak kades, nggih. Niki masyarakat curah pacul, mau tambak rejo, ngedek nih tarum, ngundang son, ngundang Pak Lurah sak perangkate, nggih. Jamaah limolasan diundang, kula mriki diundang. Ini semua adalah wadah. Isinya apa Pak Ustaz? Isinya kerukunan masyarakat, wong curah pacul tambah rejo sing padha guyub rukun. Alhamdulillah. Isinya apa Pak? Isinya kepedulian kita terhadap anak yatim, Bu. Ibu. Awak dhewe niki lak kon golek swarga, nggih mboten? Golekno swarga menurut caramu dhewe-dhewe. Allahumma sholli ala Muhammadin. Lah, Gusti Allah munggahne swarga kula njenengan. Iku ora iso, Pak. Mung ngandalke ngamal ibadah iki mbak iku ora iso, Bu. Lho ngantuk. Mumpun napa terus? Mumpun napa terus, Pak? Kula jenengan iki ora iso munggah swarga nek gur ngandane ngamal iki mbak. Lah terus piye? Ayo golek rahmate Gusti Allah. Kelawan ibadah sing apik nang Gusti Allah, salat lima waktu ayo dilakoni. Ibadah duit-duit iso haji berangkat haji kabeh iku yo perintah Gusti Allah. Wong awak dhewe iki urip sementara manggon ning donya namung sementara. He eling sira menungso sira urip nang bumine sapa? Bumine Gusti Allah. Lan sira kudu rumangsa sira urip ana sing uripna. Betul? Betul. Umur sira tambah tua, lamun mati sang umo apa? Ayo kon dindakno tutup agama. Sing kono mesti mbate, kula ombe nono. Durung ngombe ya, kiai ora ngombe, ya iki ngombe. Sholli ala Muhammad. Salat zakat aja lali poso, ibadah haji lamun kuwasa iku aran islame sampurna. Engko sangu ana alam boko urip sak lawase ora ana watese. Betul? Awak dhewe santun nang bocah-bocah yatim. Guru iki golek sangu budharana. Bu. Bu. Allahumma sholli ala Muhammadin. Kulon jenengan niki lak bakale lunga, nggih mboten? Bakale lunga. Lah lunga nek kulon jenengan niki waduh sanget. Saestu Pak Lurah adoh. Bu. Jenengan nate berangkat Wali Songo nggih. Nate berangkat Wali Songo to, Pak? Ziarah Wali Songo sering? Berangkat Wali Songo ming seminggu kabeh digawa. Katro papat digawa, nggih. Sambel terasi, sambel lombok, sambel tomat, nggih. ATM papat gawa kabeh. Sing gedang tah gawa kabeh. Yo, lha kowe budal Wali Songo nggo gedang tah. He, menawa cakemmu. Iki sesuk teko Jakarta wis mateng. Nggih napa mboten? Yo, arep nang Wali Songo lho, Pak. Ming seminggu banter 8 dino teko omah, teko tambak rejo meneh. Nggih mboten? Ngono ene sangen ora karo-karo. Kuwi awak dhewe karo ning akhirat. Awak dhewe rono ki budal ya apa karo. Gene kono ki sangen awak dhewe cukup apa urung? Ya Bu yo. Ngerti. Wong iki ape lumo adoh sangune ke akeh nyaman ing kira. Ing kira apa budal? Nggih. Bayane koyo meduruan Pak, padha yo ora iso. Ya iki kadang aji teng Meduro kali baru ngene. Aku wis don Pak ning aji daerah Meduroan ya amoh aja ora iso kula. Sholli ala Muhammad. Nek wedi arep lunga kabeh, lunga ning akhirat. Adohe sepira ora ngerti. Lunga ning akhirat ya ora sangu. Kira-kira tekan swarga mboten Pak? Tekan swarga mboten Pak Babi. Ning swarga mesti nerakane kaya-kaya ya Pak. Nerakane kaya kok. Kaya-kaya. Dan yang dulu saya pernah, yang dulu akhirnya itu nota.
sampean umpama arep lunga ning Surabaya ya, nunut koncone ngeterne buah jeruk, buah naga, cak. Sampean kirim nang Surabaya, ya Dik, aku nunut, cak. Nunut, sampean nunut kene Surabaya, nunut iso teko Surabaya. Nggih mboten? Mulai golek balen, mbok gandul trek, mbok nunut apa, iso teko omah mergo ning donya akeh tuntutan. Lah sesuk ning kono, sampean arep munggah swarga, arep nunut sapa? Yo. Hei. Ngomong-ngomong itu hehehe ngono ya. Lah awak dhewe iki ora ngerti ya sanune kudu akeh. Lah iso munggah swarga ngamal ndi sing dadekke Gusti Allah ridho padha ra ruwe. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula dawuh para yai sepuh termasuk panjenenganipun almarhum almarhumah Mbah Kiai Maimun Zubair niku lek ngendika ngeten, nek awakmu kuwi duwe kucing ya patane geleh ning jabane omah. Golek kucing wong liya kuwi melu mangan, sampean ya wis oleh ganjarane so. Dakoh alhamdulillah. Nggih, wong kucing lho wak karo medhit ora seneng. Bu, gadah kucing napa mboten jenengan teng griya? Gadah nggih. Lek sampean loman ya kucing yo betah Pak, ora ngaleh-ngaleh teko omahe sampean. Nggih, mana ae bolak-balik. Wis ra payu didol. Tenggriyane keten sekawan kang ora ya tapi ya ada nilai sedekah masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kuwi lek sliramu mlaku-mlaku ning embong ning dalan ana eri, ana carang, ana bling singkrihna bene apa to mbok menawa sampean besok dalanmu munggah swarga digampangno karo Gusti Allah. Bu. Bu. Sing gadah pitik jenengan duwe anakan pitik cek cilik-cilik pitik netes selikur dina yen wis netes kabeh ora padha semenoga para menungsa ana sing becik ana sing ala ana pitik selikur sing siji gak katut babone keri karo rombongane anakan pitik kok keri karo babone sampean cekel sampean elok ne maeng pluk menawa to menawa sampean mengelokkan kok mengelokkan ku ngira napa memelokkan iki lho Bu mengintilkan ku ngira mengintilkan ya mengintilkan ya anakan pitik sing pisah karo babone sampean elokno lho la iki pitike endi babone cekel cek dikono mbokane insyaallah makin jeneng dikabruk lho lho maksud kula mboten ngoten barokah jenengan ngelokne anakan pitik tenggene mbokane iki lho Pak mbok menawa to awak dhewe iki umpama keluargane padha nang swarga Pak ge awak dhewe iki nang neraka dhewe malaikat dalem Gusti kuwi kangno malaikat Mbak Rejo kuwi dusana sik yang dielokne dulur-dulure nang swarga ngoten Gusti lah ngamale napa Gusti meng selepe sepele perkumpian ning donya nek tambah rejo tau ngelokne anakan pitik sing pisah karo babone awak dikumpulne karo keluarga besok nang swarga Allahumma Allahumma nggih ora ngerti besok awak diunggah swarga mergo ngamal ndi ora ngerti ngoten Pak Lurah nggih ngapunten enten god mampet lho lha iki gote kok mampet iki Pak Lurah karo Pak Lurah iki kudu dicelok rene iki iki kudune gote dirotok gedhekno iki dikethuk kayak gorong-gorong serotok gede sementara benora banjir tambak rejo sementara tak ogro-ogro itu sih. Halo lanjut lanjut lho sampe ngamale ngogro-gro gede ini lho bah ya Allah lah sampai kaya ngini lah sing sopetek kabe kode mugurene sing pempes kabe lho Pak sampe gawe aman yang tambak rejo berasi do banjir kok bisa Allah rindu lek-lek enggak suara gue lek ngamalmu tak terima napa Gusti kowe biyen ning donya amalmu sepele nyogro igot lho aku seneng awakmu makane nyogro igot iku aja disepelekkan nggih mboten ya ngono Pak Lurah aja kate abot abot tangan ringan tangan ora ana sing ngoken budal dhewe warga rasa tang sogro dhewe gote alhamdulillah langsung viral Banyuwangi nomor 1 kados tambak rejo nyogro igot obro-obro lho. Ya, tapi kan terus viral. Muga-muga barokah kabeh. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Jam 10 kurang 5 menit. Lanjut. Pak Imam Al-Ghazali ini Pak, pengarang kitab Ihya Ulumuddin yang kitabnya dikaji di seluruh dunia. Di Indonesia ini ngaji kitabnya Mbah Imam Al-Ghazali. 1 2 3 4 juz.
teng pondok-pondok niku Pak, kita Mbah Imam Al-Ghazali dikaji karo para santri. Tenggene kita dipun terangaken amal Imam Al-Ghazali diterima karo Gusti Allah, bukan banyaknya dia mengarang kitab. Karangane Imam Al-Ghazali niku Pak 360 lebih leh ngarang kitab. Tapi ngamali Imam Al-Ghazali yang menjadi hujjatul Islam diterima karo Gusti Allah niku mergo urusan sepele. Apa ngapunten Pak? Beliau hujjatul Islam Imam Al-Ghazali nalika ngarang kitab Pak, beliau niku gadah pen kenten-enten mangsine ngarang kitab tul rat-rat-rat-rat tul rat-rat-rat-rat tul rat-rat-rat-rat tul rat-rat-rat-rat. Suatu saat arep nyemplung nih penane, nyemplung nih pulpene arep tul. Nah, ono laler mencelok. Gak sido dicelok no Pak. Menahan sebentar pulpene jo. Ono laler ngombe mesti laler iki ngelak iki. Bene diombe dhisik. Ora dicelok nih, nek dicelok nih laler ngalih Pak. Laler ngalih. Halo. Cek utang mlak Ibu ya. Lanjut. Heeh. Lah apa Bu ya? Engko lek sampean kesel pun ngono ya, langsung diwani kali ndaya mangke. Soliana Muhammad. Akhire napa laler wis mabur. Oh, patese laler ki mau ngelak. Wis parek Pak, laler ngalih. Lage Pak, iku malah gua sering nyemplung nih pulpane. Tul, rat-rat-rat-rat. Tul, rat-rat-rat-rat. Ah, mali Imam Al-Ghazali ngarang kitab sak mulukai diterima karo Gusti Allah. Mung urusan sepele iku mengejarkan. Mengejarkan dung diri Pak. Mengeben, membiarkan lalat yang haus dia minum sendiri sampai laler kuwi ngelak laler ngelak ilang kuwi ae laler. Dan ini ana kiai ngaji mbok sugi wedang sak meniki gedine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aku kok laler no ngono. Yo ora apa-apa. Lanjut. Lanjut. Lu jenengan nek ningali kisah-kisah orang saleh Pak. Wena Pak, seneng Pak ngono kisah wong saleh. Imam Ibnu Asy-Syibli menjadi walinya Allah. Cerita mboten apa-apa Pak Lurah nggih. Ya, biar ada semangat untuk kita. Jadi Imam Ibnu Asy-Syibli itu mari salat jamaah ngoten iki teng masjid, teng musala. Metu teko masjid niku grimis Pak. Lah kok teng pagri masjid niku enten kucing kecepet. Imam Ibnu Syafi'i bingung Pak, loh kaya ana anak kucing kecepit nang ndi iki bengok-bengok. Rene digoleki wong Pak, bengoke rada antar. Cumpleng bae kepene. Akhire kali Imam, loh lah kok ana kucing ning kene kecepit Pak. Kali Imam Ibnu Syafi'i Pak dibuka pagure krek, kucing dijuwut, diangkat, dilebokno teng jakete, dilebokno teng mantele. Teko omah diandui, dikei susu, dikei mangan Pak, ngamali Imam Ibnu Asy-Syibli diterima karo Gusti Allah mergo barokah nulung kucing kecepit. Masya Allah. Dan niki Pak, Pak Lurah wargane jenengan satu nang anak yatim Pak, insya Allah swarga kabeh. Allahumma nggih sampean terus seno pengajian-pengajian di molasan Pak Lurah ini kula nggih ngoten Pak, selama panjenengan tidak ada undur, tapi lek limolasan Pak Lurah urung gelem teko ya ya bacot teko ya Pak ya. Nek urung teko teko, lek wis teko ya selama tidak ada halangan untuk bisa hadir. Wong napa to Pak Lurah iki namung sementara gitu, namung sementara makin lek hanya sekian tahun lu habis mudak ya ora dadi lurah gitu. Padha wae Pak Babin ya ngono. Soli ala Muhammad itu. Nah, ingin nanya aku, ya moh. Terus gak sih gue nampak babi. Namun sementara, kaping namun sementara. Jadi pengurus yatim, sementara. Jadi lurah, jadi camat, jadi RT, RW. Sementara. Gelar dunia hanya sementara. Gelem ra gelem kelunjungan bakal duwe gelar jenenge titel almarhum. Lah wis titel iki lho Pak sampean duwe Pak. Anggrene siaran ning masjid langgar grogro grogro. Katik sing biasa nyiarno ku ya kemayu kok. Sing nyiarno ku ya kemenyek. Nyiarno nek salam ping telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudu ki anggere masjid langgar isuk wis muni Pak. Jam 6 bar subuh kok salam. Ya mari.
Gambari tenan Pak Bobi. Gruk-gruk-gruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiping telu, Pak. Iki tono. Lah, sapa sing mati? Tonggo iki wis mulai krasa jojok wong kono kae sing grene innalillahi. Lah, tenan. Durungono. Saat menika ingkang nami Si'a sampun kapundhut. Loh, sapa ya sing mati? Heh, kan anu sing mati. Ya Allah, lah wong ora loro ora kok ora mati. Oh, biasa ya ora tau mati. Piye to, Ri? Enak sampean iki. Oh, biasa ya ora tau mati. Loh, mati sepisan ora balik meneh. Lengket apa mboten? Mula kriya Allah. Tak wis mati, Pak. Tibake mati ni apa? Mati kena loro digawe rumah sakit. Neng tembok kono ran mutut. Lek wis kadung oleh almarhum ku lho, endi pangkate? Endi kendaraane? Baratul sawah payu sekian M, tuku kendaraan api-api Fortuner, Land Cruiser, Panther, ATV, CRV, Terrier, Mercy, Honda. Yes. Mati teko MM sik tembok numpak ambulan iki. Numpak ambulan. Ya ora lurae. Pak Lian Bulan, kulo ngapunten Pak, kulo tak cerita teng wargane jenengan. Makanya kulo jenengan izin Pak Babi nggih, biar mereka itu tahu. Ini ki kepedulian kita terhadap sesama. Kalau kita di jalan, Bu. Bu, semangat nggih. Kalau kita di jalan, kok sampean numpak sepeda motor, untuk sampean pas nyetir, kok nang mburi ki ana ambulan. Gak wong loro mesti wong. Jalanan rada rapet iki lagi sing mati wong e api iki. Selak ndang didusi, selak kepengin temu karo Gusti Allah. Sirine nang dibanterno. Kulo ki ndang minggir, Pak, rada minggir. Minggir karena ambulan adalah dia butuh jalan cepat. Makanya wong tambah rejo kabeh ngerti Pak Lurah. Kayak kendaraan sing apa? Kanggo wong loro, wong mati iki jenenge ambulan. Nggih mboten, Bu? Lah ambulan kuwi tulisane ambulan. Jaman weruh singkatane, Pak. Weruh mboten? Bapak-bapak ambulan kuwi singkatane apa sumber mboten, Pak? Mboten nggih. Lho, akeh sering weruh Pak Lurah. Piye, terangno ya, Bu ya. Ora apa-apa yo ngaji yo tibake ngono. Lah ki lek wis weruh tibake iso nyingkir. Mikir-mikir. Ambulance niku kepanjangan A angkutan M mayat A M niku angkutan mayat Bu butuh lance jalan cepat Bu ambulance angkutan mayat butuh jalan cepat mulane enek ambulan lewat kuwi nang minggiro mergo kuwi mati selak kepengin didusi dan selak kepengin ketemu karo Gusti kuwi lek mati api. Halo wong tambak rejo wong curah pacul sing nikul mayit kok api Pak kuwi ndang melowayu wong. La ilaha illallah la ilaha illallah ora mayit digetak karo mayit ayo lek budal ora ra banter tak genteng tak pikul apa piye. Ngelek mayit teh api. Sambate ngomong ning jero krandang ngene kok dimuni. Ayo ndang to lek karo saiki. Kok dimuni dingino sira kabeh ingsun. Ayo to ndang, ayo to ndang. Tapi nek mayit ki mayit elek Pak. Ngaji moh, salat moh, pengajian. Ayo to bareng ben elek lho Bu. Bu, ngaji moh, salat moh, rukun nampi tangga santunan nyogro ikut mau kabeh perkara kabian mati dipikul itu ya bingung aina kan habuni le bukun yang dia kule le bukun yang dia kule dipikul itu melawai ya coba terbanter le ini kono-kono ulo kelapa kalau jengkeng le wadi Pak makanya kalau jengkeng lagi jeneng dunyo ayo bodoh beramal solih Allahumma terus kadung dipikul di tumpak ning kereta Jawa rodane roda manungsa ditutupi anyang-anyang disirami banyune kembang duh Gusti Allah.
ono guna. Ono tangis kelayung layung tangis ewo kang wedi mati ketungono kunceno no yen wis mati ong sawuru lanjut Bu, lanjut jam 10 lebih 10 menit. Pun apa terus? Pun apa terus? Nah, ijek neng dunyo, ayo dadi wong sing lo, loma. Ayo mulai ganti tahun ini, sing dingin dadi wong melit, ayo saya dadi wong sing lo, loma. Wong sing loma ini kudu seneng karo Gusti Allah. Makanya jenengan pengen sugih, Bu, pengen sugih apa melarat? Pengen? Sugih, pengen sugih apa melarat Pak? Sugih dianek wong pengin larat. Renek Pak Lurah Pak Mbak Rejo lek ini gini tambah Rejo bersedelo lek wis tak nikmati melarat ya wis. Ngene ae penak lek ora kakek tanggungan. Wong sugih kaya utang ya akeh. Muni ora kok wong rima, wong pegelen. Pengin sugih ora sugih. Pengin sugih ora sugih. Nggih lho, pengin sugih Pak. Cocok dari kaji Nabi iltamis rizqo bis sodako ake ono sodako ake ono sodako kelawan kulun jenengan kata sodako kulun jenengan diparingi barokah rezeki nih kali Gusti oke ngapunten Bu sing jenengan mau sampun derek jariang derek sodako kenggene anak-anak yatim nih wau kudu yakin 100% ojo katek ragu ojo katek mamang Bu manja bil hasanati fanahu asru amsalha sapa wong sing gawa kaapian siji ku mau bakal dijoli 10 kali lipat kali Gusti Allah jenengan sing sampun maringi santunan terhadap anak yatim titenono Pak Bu sampun bakal diparingi dijoli kali Gusti Allah rezeki ingkang malimpah-limpah rezeki ingkang barokah alhamdulillah Pak Kades mohon izin Pak kula terang nih biar warga kula jenengan wargane panjenengan iki paham saestu biar mereka tidak ada nopo ye punya jiwa-jiwa yang miskin Bu Bu arep nyodako, arep infak jariah iman. Berarti wong kuwi punya jiwa miskin, duwe jiwa marah. Kok lek jiwane sugih, Pak? Tarian lek hooh, santunan yo, ngewahi pira wis kok ana. Blek, santunan wis ora dipikir, sing wis diwene yo yo wis. Mati karek nang ngerek-ngeratus pawawe Gusti Allah ingkang langkung kata alhamdulillah. Nggih, wong ngewahi ning lho, Bu. Bu. Jenengan lak nyugani wau nggih. Nggih mboten santunan wae nyamplo piro wae. Nggih bocah yatim piro wae, Pak? 13. 15 nggih. 14 atau 15 nggih lumayan mergi sekedhi, Pak. Wau dadi teng songgon balak niku ada 10, sak derenge teng wadung niku wonten sekawan, wingine teng Purworejo niku wonten 24. Lho, Pak, santunan kok akeh cah yatim. Nggih Pak Yai, niki bapak iki wingine padha mati nek corona. Kau dalu Pak ternyata siang mau ki apa mau ki siang mau teng kedhuwure ki Pak ternyata anak yatimnya 65
Wah, minta limo. Rondo ini minta limo, gitu. Ya Allah, lagi 14, rondo ini kan 14. Alhamdulillah. Gitu, rapopo, rondo ya wis. Anak itu rumah saya ngapi, ya bu ya. Gitu, rondo, rapopo. Sing cek payu rabi, rabi menang ya kena. Beriki enten judo mboten, Pak? Enten nggih. Lah niku dijoin mawon. Pengurip dewe niku ora penak nggih mboten. Isu yurane sing gendok eno, klambi reget ra enak sing numbangno, awak keserane sing mi jeti lah nek bojone kan modele kan satu-satu piye? Modele ana sing kri-kri piye? Alhamdulillah, tapi jenenge wong ora padha, Pak. Apa meneh wong lanang karo wong wedok lho, Bu. Ngapunten ana wong tambak rejo rondo rumah bocah yatim telu sampai 5 tahun ora rabi. Mboten niku kuat napa mboten? Kuat napa mboten yo? Kuat. Wong wedok paling rasa awak babi. Tapi lek wong lanang aku ora jamin. Ora jamin. Ana wong curah pacul judo Pak Lurah. Rumah bocah yatim siji setahun setengah kon ora rabi. Ngono iki betah apa ora, Pak? Betah napa mboten? Alah yo ngosek. Wuhui. Sallallahu alaihi wasallam. Lah ketek ra percaya, Pak. Yo wong lagune wis ana, Pak. Lah piye lagune, Pak? Baru sekarang oh aku tak punya istri rasanya tiada tempat untuk merasa rinduku oh serta si kuatir dengan jawab gini. Barulah satu diriku di yang terakhir bawa terbareng. Aku sudah tak ya tenang toh. Mau jago setahun setengah. Ya ulang. Yes, moga-moga para ngono kuat iman Islami kabeh. Allahumma tenang. Ojo kate iman. Ijin Pak Kades. Yang tambah rejo niki lak sering genduren. Gimana Pak? Nah, telung dino genduren, pitung dino genduren, petang pulo nyatus, mendak pisang, mendak pindo, nyewu, pengiling-iling, tonggoni bayan, rabi meneh. Banyak. Gak ada genduren piye, wong genduren ini jalan selamat ya. Gimana? Wong genduren ini jalan selamat Pak, ngapunten ya. Wong curah pacul bergenduren. La ilaha illallah. Kata ni gula, wong kene napa bertahlilan diparingi dahar napa boten Pak? Oke, biasanya napa Pak suguhane Pak curah pacul Pak? Soto. Nah, kok podo karo Werjo Agung kok ora? Nang ndi kok jurusé soto? Allahumma sholli ala Muhammad. Nek yo ora apa-apa. Yo nek biasane nggone wong mati nek cara dianggep kula Pak, yo jenenge wong ora padha. Yo kadang yo ngene, kadang yo ngono, kadang yo mie ayam, kadang yo sego goreng, kadang yo ketan, kadang yo sego pecel, kadang yo wis pokoke nano-nano lah pokoke. Sedekah, ngapunten Pak, ngapunten. Jenengan mari genduran iki lho, kan ning jero, nggih, ning jero. Lah gek segone kon metu. Terus we, terus. Piro njogo? 80. Kadang bahaya ini dhewe panira. Bahaya ini dhewe ketara sego, aja ya kualat ana. Terus. Piro njogo? 20. Lawe, Pak. Pek kiai ning ketara lawe ya. Kulo ki ono sing bengok. Garingan papat. Piye to riri? Nunggu tonggoni yang nyauri, kalau piring kalau sendok. Wes piye to yo. Loh, wong kene kekel ya kok enak tak padha ngono kuwi. Hei, yo ana Gus yo, enten Gus nggih. Aku lagi roh nek sumbrit teko kene Mas Tony iki. Wes. Nang dinggon rata iki, Pak. Genduran acara apa? Wong jero lega. Ngono kuwi yo ning jaba. Wong kene yo ngono kuwi. Heeh, terusno yo. Loh, sampean bar dahar takon iki, Lek, ana apa? Lek kowe bar genduren, kei mangan, wis enek segone, enek iwake, enek jangane, enek kerupuke. Lah napa ora mbok emplok dhewe? Kok dadak mbok oper ning kanca? Kancane ternyata jawabnya sederhana. Apa? Tenang. Ning mburi cek. Ning mburi cek. Wuhu. Wong genduren pada diitung karo sing ngundang. Ya apa ora, Pak?
Undang wong 50 yo berkate diturai. Ora percaya takon ning ibu. Pira undangane 50? Kuwi gawe 55, 53. Nah, iya ana susulan. Ngoten Bu ya. Nggih, turahne dewan pisan kok diterno sapa? Wong modele kaya ngono kuwi, Pak. Daripada kurang aluwung, lebih. Nggih mboten, Bu? Lah, kok bar dahar jenengan diparingi berkat. Kate berkate yo gedhe, ana taplake, ana mejane, ana rejeki. Ana taplake, ana jajane, ana sarunge. Lah sampean diparingi, "Le, njaba pira? 20." Petuah. Nggo berkat ngonjali 20. "Le, ana apa?" Lah kowe wis cekel berkat, ana segone, iwake, jajane, ana amplope, ana sarunge. Lah ngopo ra kok kempit dhewe? Halo. Ternyata apa? Jawab apa doa ya? Nah, ngeri cek, ngeri cek. Sampai santunan ngeten ini gitu. Le, ada apa? Emang santunan ini? Yo, ya duitmu biro. Wes tau rasa dia mau sembuhin budal. Tapi kok di duit kok gelem bawa oper dan cahat ini? Gue korai mana man? Wong tambah rejuan gendui prinsip gue kenduren. Tenang, ngeri cek. Yakin Pak, tambah suki. Alhamdulillah. Nggih, baru wae. Nggih, panene kathah, parine apik. Gedange sulung, nggih. Pitike ngendhok. Tewel iki Pak Lurah, gedinge sak gudel-gudel. Apik kabeh mulo. Niki kula ge disuwuni kali panitia, bawa enten usulan saking sebagian jamaah. Lah boten enten surban keliling to ana apa kerdus to? Lah nggih kula manut mawon, nggih. Niki disebuti niki lanjut surban keliling lanjut. Lanjut? Nek lanjut monggo Mas panitia, sahabat-sahabat panitia. Nggih sak sing dereng mawon, nggih. Lanjut nggih. Boten. Boten usah. Oh ya wis, wis kadung tak kompo karek ndlebosne asiko. Piye to re? Tapi alhamdulillah iki sampun asal 16.837. Muga-muga barokah kabeh. Alhamdulillah. Tenan Pak. Duit kula jenengan sing sakmen teng kata ini iki lho Pak. Lek mboten dengan ditasarupne. Minjing teng mriku niku lho Pak. Sing dadi setelika, nyetelika gegere kula jenengan sedaya. Nak untu pilih imin. Nggih. Lah sing teng mriku ning donya zakat moh, sedekah moh, santunan moh. Lah akhire dunyane teng mriku dadi setelika. Lek iki lho donyamu biyen. Kowe ning tambah rejo ngaji moh, sedekah moh, zakat moh. Dunyane dadi setelika Pak nyetri kegegrip. Rasa no. Ajur mumur sak walang-walang bali utuh maneh. Setelika malaikat wajur mumur bali utuh maneh. Ajur mumur bali utuh maneh. Masyaallah Pak. Ngoten niku sampe dina kiamat. Pelajarannya apa Pak Ustaz? Pelajaran untuk kita, kalau kita mati itu bukan akhir dari segalanya, tapi kalau kita mati itu adalah awal dari hidup yang sebenarnya. Betul? Betul Bu? Nggih. Ya Allah, orang kematian pungkasane urip iki nanging iku awal urip kang sejati. Bali ning gustimu mati bakal ketemu ketune yen ninggalke amalmu mbok saiba diancang munggah maning mbok lagune cidro telu bersama Alo Anti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kematian pungkasane urip iki nanging iku awal urip kang sejati. Bali nang gustimu mati bakal ketemu ketune yen ninggalke amalmu. Ketut yang neng dunyo podo ninggalnya amal. Jare urip mampir mongsa waktu
podo iling biyen karo janjimu. Nyawa siji bakal metu ning donya iku mung sedelo. Kabeh donya yen mati ora digawa. Sapa wong sing bagus laku joko iman amal kang dituju. Ora lali salat limang waktu tambah tuwa bagus sampun bu nggih. Mpun nggih. Mpun. Allahumma sholli ala Muhammad. Urung dongae wis kudu bali, wis ngantuk wong ngene yo. Ning muga-muga sehat karo kabeh. Alhamdulillah. Ya siti ae kula terangno matur niki donga Mbah Yai nggih bu nggih. Pancen rogo iki besok bakal dadi awu, nyawa sing bakal mulai ngadep pengiranmu. Betul. Raga kuwi jenengan bakal mendem, bakal njero bumi dadi awu, tapi sing jenenge roh, jenenge nyawa bakal balik kabeh teng Gusti Allah. Mula yen isih ana donyamu, ayo sing open ning ibadahmu. Masuk. Ora kematian pungkasane urip iki, nanging iku awal urip kang sejati. Bali ning Gustimu mati bakal ketemu. Ayo ketune yen ninggalke amalmu. Kematian bukan akhir dari kehidupan, tapi kematian adalah awal dari hidup yang sebenarnya. Nek api bakal oleh swarga, ning nek ana ya kudu mampir ning neraka. Alhamdulillah. Sampun Bu ya. Sampun. Iki urung anyar iki sing jek anyar iku urung metu Bu. Sing anyar modele teng TikTok ngene kok Pak Babi. Piye Pak Ustaz? Jika kau bertemu aku
terhukum terkubur hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Bernyaji ayo di dongani cendongo pasarne Pak Yai Bandungo madang di siapi Darmada berbagi kewani. Sampun ugi-ugi wonten barokah. Amin Allahumma. Amin. Mangke njenengan Bu menteri nggih. Ngeteri yen kirang. Eh kapan-kapan disambung malih. Mangke njenengan teng griya enten wifi saged ningali di YouTube-nya kula rekam kulungan YouTube di Zainal Mustafa Official atau langsung juga di Nada dan Dakwah Ustaz Zainal Mustafa. Mugi-mugi wonten barokah kagem kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi wonten manfaat barokah kagem kula panjenengan sedaya. Kula ucapaken matur nuwun dhateng sedaya panitia, kanca-kanca panitia, jamaah limolasan, Pak Suroso lan sedaya panitia, Mas Tony, Mas Faruk, matur nuwun Pak Kades, Pak Babin, sedaya mawon Gus, ngapunten Gus Al dening ati panjenengan. Mugi-mugi sehat barokah nggih. Amin Allahumma. Amin. Kalau ada umur di ladang, sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, insya Allah bisa bertemu lagi. Allahumma amin. Buah duku, buah salak, buah apel, buah kedondong, itulah nama buah-buahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ustaz Ahmad Zainal Mustafa, semoga apa yang disampaikan beliau dapat bermanfaat dan dapat diamalkan oleh kita semua. Amin. Hadirin yang berbahagia, akhirnya kita sampai di penghujung acara. Sebagai wujud rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan dengan harapan semoga acara pada malam hari ini bermanfaat.